Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu. Rahayu ingkang sami pinanggi. Nugroho miwah seh welasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sak sampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu punika kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos versi humor ingkang mawi irah-irahan geger Mesir sorangan lairipun kuda welasan kuda kasian Dewan Sutradara katindakan Roko Mas Bagus Sujito Dalang Sarto Pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto Asisten Sutradara katindakan Roko Mas Judek Prakoso Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wontene Pranoto Pak Kliran katindakan Adimas Suyono Sakonco Tekniso dekorasi katindakan Bapak Didi Tata lampu katindakan Adimas Mbatak Wontene tata busana katindakan Adimas Agus Wijanarko Binarung ungling Kyai Gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo Kanthi pangeling ing Swarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih kabiyantu Ibu Supari Pranoto Gending katindakaken Adimas Hadi Prayitno Wiraswara katindakan Bapak Miranda Soho Adimas Bagus Edi Mahesa musik campur sari ingkang dipun tindakan Adimas Ari Semprul Roko Mas Edi Watono Sarto Adimas Muhammad Zainuri Iwontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing keraton Mesir sorangan. Prabu Suryanata kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto.
Prameswari Murtosyah katindakan Nimas Diah Maharani. Patih Suryo Projo katindakan Adimas Beguk Wiyanto. Pangeran Ponco Suryo ing dalu menika kaparagani Roko Mas Bagus Sujito. Suryowati kaparagani Nimas Iin Cantika. Iwondine tumenggung sindu geni kaparagani Roko Mas Andi Prastio. Poro prajurit karameaken poro seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Lebur Gongso. Hadipati Barat ketiga kaparagani Adimas Eko Pranoto. Patih Yudo Maruto katindakan Bapak Ambeh Wahono. Salajengipun gambaraken wonten ing dasar samudra. Raja Mino kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Patih Lundoyo Seto katindakan Roko Mas Judek Prakoso. Ewon dene Putri Minowati katindakan Nimas Uut Samanta. Kudo welasan kaparagani Adimas Bagong Sutresno. Wondene kudo kasihan kaparagani Adimas Abi Rojali. Pak Mogol katindakan dening Bapak Mogol. Bujo katindakan Mbak Ayusri Poncowati. Sendor katindakan dening Cak Sendor. Wondene Rokim kaparagani Adimas Rokim Sanjaya. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Kanti mbanipun si manis Indra Mandarin alias Blewuk Mania Kabiyantu Nimas Arum Dalu. Mekaten kala wau para kadang Budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo. Ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksane ngantos titi purnaning pagelaran pun luwih. Oh.
mempening supono maha sing asamun. Ya. Sejatosipun menopo ingkeng dipun penggalih kang mas. Perkara iki ingkang kudune. Ndak dawake marang kabeh para penggawaning negara ing praja Mesir sorangan nalika paseban aku. Nanging temane pun kakang ora mentolo paring dawuh jalaran. Mengko urung kan urung gawe lingsume pun kakang. Coba to penggalian. Wis pirang-pirang warsa. Wis pirang-pirang taun pun kakang menggalih. Ngenani katentremaning praja Mesir sorangan. Ora sansaya mundhak nanging sansaya kelo. Tuladane opo? Tuladane akeh para hadipati pamancat kadipaten telukan. Kang wis ora gelem suwanane ngersanipun kakang. Kaya-kaya pun kakang jeneng Nalendra ing Mesir sorangan. Wis ora kasengkuyung dening okaing para hadipati pamancat. Dados menika ingkang dados penggalian satemah panjenengan dalem tansah minggah wonten ing sanggar pamenengan. Iya. Wonten dalem sewu ta, Mas? Piye? Menawi kabar ingkang kula tampi kathahipun para bupati pamancat ingkang saminggo tangaken palenggahan nalikane panjenengan kamas prabu ngawontenaken pisuwaran agung yeah. Menika ingkang jalari namung setunggal ten jalari mung siji bajur apa jalarane apa coba maturane ngersane pun kakang boten sanes namung garwa panjenengan kang mbok murtosia. Kokeng koro adipati pamancat ora kersa sowan kene. Jalaran garwanipun kakang. Ngaten iki, banjur lupute garwanipun kakang ki apa? Sobi panjenengan penggalih. Anggenipun ingkang garwa. Menika ngandhut pepasyaning Gusti. Menawi kapetan sampun pinten candra. Gone mbobot garwanipun kakang. Pian diitung wis ngluwi mbobote wanita-wanita lumrah. Yen kapetung wis 20 candra. Nah, menika ingkang boten limrah. Limrahipun wong wadon. Ngandhut lair pun nang jabang menika 9 sasi 10 dina. Lho niki pun kapetan 20 candra utawa 20 sasi. Halo. Lho kok dereng babaraken. Lho niki cetha menawi ingkang garwa kang mbok murtosia menika mbeta sanglet. Mila saking menika kathahipun para bupati pamancat ingkang boten purun sowan gotangaken palenggan. Adhih menawi kembet perkawis nampi bebendhuning ingkang kuwasa. Boten dalem sewu Sang Prabu. Aduh, boten kok ateges abdi dalem. Menika nglincipi barangkan bapak boten. Ya, ya. Nanging menawi kok tintingi niku leres atur ipun ing kadhang. Yo. Bener e kepiye Cupi? Nggih, Cupi. Dipun penggalih. Munggah. Monggo dipun penggalih kanthi tirtani. Sapa to ki? Sing teko nggawa sepur. Monggo dipun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksana. Iya. Limrah ipun tiang garbini menika 9 sasi 10
dino. Nanging iki mboten lumrah. Lho. Enten. Wong meteng kok rong taun. Lho. Nggih to. Niki iki kanggone kula. Niki nggawa bencana. Bebetu. Pancen ora ana tinone. Wong wadon meteng kok meh rong taun. Lah nggih. Yang aturmu kabeh jalan soko garwaku murtosia nggih lagi garwaku boten ketang nyok garwa nanging menika ngembet babakan tata negara nggih yeah. Lho lagi to ngeman kawula panjenengan sing kula kuwatiraken niki lho sing kula kuwatiraken yeah. Kuwatir kula Bupati Pat Monco Negoro Manunggal Sawiji ya, ngurup-ngurupi kekuatan lho lho niki lho sing medeni nek cara kula di bojo kok kaya ngono pate ini mau lho sing kok sing aturmu kok di bojo kaya ngono di pate ini lho golek bojo kaya murta siah ki angel lho. Lah tinimbang repot-repoti angelipun mangke. Murtosiah ki garwa kang mituh lawan kakung. Lupute. Mung dheweke mbobot meh rong taun durung lair. Nanging niki sanget mungguh negari wonten ing Mesir sorangan Kang Mas. Leres menapa ingkang dados aturipun sing dugeni. Lho nek nganti para bupati pemancat manunggal menika manunggal ngumpulaken kegiatan ngrong-rong kawi bawan panjenengan lho badhe cures Mesir sorangan kamila saking menika prayoginipun monggo ingkang garwa kang mbok murtosia dipun singkiraken kemawon nah dipun ijol kemawon sing kene tinimbang marai rupet umpama garwaku murtosia disingkirke apa ya mentala ing ngatasé aku salah satu jeneng garwa malah ingkirake garwaku nuwun sewu jer basuki kudu mawa prabu nek upami panjenengan boten mentala lho panjenengan saged utusan kalian ayoko sapa bener negara lah to to nuwun sampeyan aturmu ndak buku nggih aturmu ndak percaya jalaran mbok menawa gegandengan lan bubute murtosiah garwaku iki minangka sengkalaning praja ing Mesir sorangan nggih kanthi kuwi aku ngersakake utusan marang jeneng sira yayi kula ndak pasrahke jeneng sira masa borong supaya ini murtosiah ora mapan ana ing praja Mesir sorangan Raja menapa ingkang dados sabda pangandika pinggiran kepareng ngayahi jejibahan sanggar panjenengan menika leres
rumah us kaget sak jroning manah kula. Panjenengan ngembali kalian kula boten wonten ing pendhapi aku, malah kaporo wonten ing panjenengan. Sejatosipun wonten 300 menapa. Mentas wae katoku, Panca Surya sowan kadhekake temen kungsi. Kang dirembuk mung perkara okeng Adipati Pamancet ing ora sowan. Manut aku jalaran wedi yen kalepetan dosane garwaku Murtosiyah. Kalepet dosanipun Yoro Putri Prameswari garwa panjenengan ya. Lajeng mupotipun garwa panjenengan menika menapa kok ngantos abjih kalepet dosanipun jeng Pangeran Panca Surya. Mergo iki dina Udakara 20 candra gone bobot garwaku durung nglairake punang jabat. Nggih, kula ngertos. Kandhi kuwi usule katangku Panca Surya. Murtosiyah kudu disikirke nanging sakjroning ati. Ati kuwi rasa ora kepenak. Aku nyuwun kanthi banget. Apa ton lakune Panca Surya lan temenggung sinten? Ana kedadian apa mengko matur? Sampun terang prawoco dawuh panjenengan dalam pamrentah. Thank you.
perkawis anggenipun jenengan bobot pepasyaning Gusti kapetung sampun wonten kalih taun dereng lair kula jabat. Nyuwun pangapunten Dura Putri. Nggih, estunipun boten kirang-kirang niku abdi. Nanging nderek prihatos limrah ipun. Tiyang njut pasane Gusti niku rak sangang sasi 10 dina, rak kito. Lali, lho sampeyan kok ati rong taun niku dak mboten umum. Mboten sah dipun penggale, mboten sah dipun tangisi. Wong tanggapan nggih rame. Sekalipun katemben kemawon wonten ing pidalman kula ngundang kalian ingkang garwa Kangmas Prabu Suryanata menawi medal sak mangke badhe tindak tindakipun namung badhe ngupadi dhateng wiku ingkang dipun tapanipun moro widhakaken anggen panjenengan bobot. Damila saking menika kula dipun utus lan wonten ngersanipun kanggo ing medal sak mangke panjenengan badhe dipun kanthi dhateng ingkang garwa Kangmas Prabu Suryanata kaporo sampun dipun antos wonten sak jawinipun taman-taman. Nah, menika kaporo saestu kok Dora Putri, tidak ipun garwa bisa ngeraku menika badhe ngupati tumbalipun negari wiku yang gentur sutapanipun kira. Menawi wonten keparangipun Dora Putri, panjenengan pun kanthi wonten. Nah, sinten nekat ing mangkinipun anggen panjenengan bobot menika sak sampun pikantuk wiku. Nah, wasis ing gendor tapanipun satemah enggal lair ponang si ponang lagi bidan kantor wau nggih ngaten monggo njenengan. Jangan!
ninggal ke kantor mesin serangan. Yang pangeran pon, Pak.
Nopo dawe pun sinuwun sorenya dumateng panjenengan. Ningkiraken Ndoro Putri Pameswari. Boten miloro. Nanging kenging menapa? Ndoro Putri panjenengan piloro. Jalaran Kang Mbok Murtosia. Menika kikep boten purun ninggalaken Ratu Mesir Serangan. Nanging ampun kados ngaten. Napa panjenengan menika boten mesaken kalian Ndoro Putri? Ndoro Putri menika nembe kemawon bobot sepuh. Yen wonten menapa menapanipun kalian Ndoro Putri? Lajeng kados pun kene napa kula kudu mesake kalian tiyang ingkang dadi sang Ratu Negara. Sang Ratu Negara. Menika rak namung penggalih panjenengan. Yen rumah kula menika boten sedaya kula wau saking Gusti ingkang akar jagat ingkang peparing. Kula kangge menika. Menawi panjenengan menika miloro kalian Ndoro Putri. Kula mboten trima. Mboten trima dasaripun. Dasaripun muni dawuh sinuwun Prabu Suryanata, panjenengan menika namung nyikirake mboten miloro nanging kasunyatane kepiran. Panjenengan menika miloro kalian Ndoro Putri. Pun diakoni mawon. Kok malah repot. Panjeneng sepisan. Niku kula sing dawuh. Sepisan kula kudu nyingkirake kawan Murtosia. Enten Murtosia ing mengkone wis minggir saka Kraton Mesir Serangan. Aku godoni panjenengan. Lamun to aku kuwi jeneng ratu ning Mesir Serangan. Iki lho calon patih. Sakniki kula pun ngertos. Dasar lan pawaten panjenengan. Ningkirake Ndoro Putri. Sedaya kula wau reka daya panjenengan. Panjenengan menika kepengin ngalanggahi dampar maesundane wonten ing Mesir Serangan. Jos, tanggap ing sakniki, Jos. Boten badhe kelampahan panjenengan menika jumeneng ratu wonten ing Mesir Serangan. Dasaripun